awit saking keparingi Gusti. Para sepuh ingkang wonten kayangan sampun nuding kita. Kene napa kok diwiwiti katuban? Kula matur suwun sanget. Linginane sampun rawuh dhateng mriki utusan saking kayangan. Kata sanget. Tuban mangke nek boten lebat dhateng. Aturaken babagan petahipun Nusantara mangke dereng saged kula aturaken sakmenika menika tasih wonten bab-bab ingkang kedah kula simpen rumiyin. Menika wau kula matur ngrantos panjenenganipun inggih. Nah, sakmenika monggo kita kalau mau kalau sampun matur, dunia niki dibagi wonten tiga, nggih. Dunia niki dibagi wonten tiga. Enten kaum jahil, enten kaum ireng, kaum hitam, wonten kaum dharma. Kaum dharma ingkang manggen wonten ing Nusantara. Kaum jahil wonten ing negari Darta mriku kali mereka. Ya, mboten perlu kula sebat nggih, sampun ngertos, sampun krasa. Senawasa niki sampun kathah sing masul, namung tilaranipun niki dereng saged nampi krana aris, dereng saged nampi krana legawa. Amargi napa? Ngemut gula krasa legi iman dilepeh. Lah bijang wang sulin santoro utuh malin jeng nopo tenggo sekadap mali tenggo wong ini sampun celak kok. Mungkin yang enten tondo mungkin nopo saat ini ler kali kidul itu sampun manunggal ingkang dipun tengarani Pangeran Bratasena Wijaya Sarimbit menika putra saking ratu saking penguasa dunia alam gaib kayangan alam kayangan saking kayangan. Nah, ini sinten mawon ingkang wonten kayangan? Kathah termasuk Bapak Presiden ingkang sepisanan Bapak Soekarno. Satrio-satrio pinilih wonten ing Nusantara menika boten sadinga jamu biasa. Janmo pinilih memani ing janmo. Makaten mbok menawi kula matur niku serati kejeron. Nah, sinten to sejatisipun pangeran menika? Menika kalebet utusan saking kayangan sedaya negari wonten pinisipunipun. Nek kalau kula sebut negari ini mungkin tasik dereng wancen dereng dereng menika sampun wonten
wisik ingkang paling dawuh. Nggih. Laras. Sedaya kita sedaya menika sampun laras lampahi. Sampun laras. Bincang nek wonten apa, wonten perkara apa, sampun lirwa monggo ditegesaken. Diageng-agengaken anggenipun adep wonten ing ngarsane Gusti. Nyuwun pangayomaning Gusti ingkang Maha Kuwaos, cerkita menika namung kita sak dermi nglampahi napa ingkang sampun kelampahan ingkang sampun boten susah diketuni jer menika sampun dados kaca penggolo ing kahanan-kahanan menika para satriyane praja menika sedaya sampun kempal sampun kempal sampun manunggal tekad mijang apa ngayahi karya mujudaken Ratu Adil. Awit saking keparingi Gusti para sepuh ingkang wonten kayangan sampun nudin kita kene napa kok diwiwiti katuban margi rumiyin dos pundi mawon sumebare niki nggih saking Tuban sesepuh kita piyambak ingkang derek nyebaraken jer kita sakmenika kedah nebus kedah nambal kedirangane para sepuh jer kaum jahil nganggo sakmenika tasih nyerek mawon. Tapi terus pun dikemawon sedaya wau boten badhe kiyat nampi kodrat ingkang sampun ditentokaken kalih Gusti. Balik ya balik. Nggih, ada balik. Kita manungsa wonten ing asanipun Gusti Kang Maha Suci sedaya sami gadah hak lan kewajiban ingkang sami. Nah, kadang sedaya kadang kinasih mboten wonten bedanipun, mboten wonten bentenipun saking kalangan nopo kemawon, saking paguyuban nopo kemawon, jer sedaya menika sampun dipun kersakaken Gusti. Kita titah namung sakdene nglampahi sengaja mekaten. Nek kita enak-enakan mawon mboten badhe kelampahan nggih, mboten badhe dugi nggih. Restine para sepuh menika sampun mboten saged nyarirane piyambak awit napa prabotipun sampun mboten jangkep. Nah, kita sing tasih kangginan Prabot Jakep tasih gadah raga, tasih gadah jiwa, monggo digunakaken
ingkang sak leresipun. Mulanipun kala kadang bilih ngertos napa kemawon sampun ngantos dipun tampi kanthi gusa-gusu sunaosa menika wujude napa nggih, wujude napa wala. Kula matur suwun sanget linginane sampun rawuh dateng mriki utusan saking kahyangan kathah sanget. Mbok menawi mawon benjang kula mboten saged matur dangune kathah para priyagung manca negari saged ugi ingkang madosi desa Mimbang. Krono napa nggih? Ah, kirangan benjing. Dados kita mboten namung disawang tiang Jawa mawon. Tuban mangke nek boten lebat dateng Mimbang pembinaan. Napa kek kok boten teng rengel, boten teng ngandung, mereka langkung dhuwur, langkung jembar. Boten. Mereka ingkang saged ngimbangi kahanan. Nih wonten Tuban yang wonten mriki. Tuban sisih wetan. Nah, derek-derek kita nggih wonten ingkang wonten Bojonegoro wonten Gondang apa? Nggih. Mereka panjenenganipun Pangeran dateng Ndrakilang ya. Seno Wijaya Bijang Kirangan Bijang Lopo tartamtu badhe tindak mereka bertinju wonten ing Bojonegoro wilayah perbatasan Nganjuk. Nggih. Nah, mangke kudungaken nah kudri saking mriki mangke dateng pundi? Bandungan. Bandungan. Semarang, wilayah Semarang. Jenenganipun tugasipun mboten namung teng Nusantara, mboten namung teng Indonesia. Mlumpukke balung nang kejajar. Inggih. Tugasipun mboten namung teng Indonesia mawon. Nek mboten lepat minjang Malaysia, Brunei, niku kan wilayah Nusantara. Mbok menawi wonten kesadaranipun wangsul-wangsul piyambak kita mboten usah ngrebut Bali. Mungkin wonten sing nata piyambak. Nggih, sampun. Nggih. Menika sawetawis ingkang saged kula aturaken. Pilih wonten kekiranganipun kawula manungsa kalantah jamur malangka tarkantun tasih kathah kekirangan kathah kelepatan mboten kesupen kula nyuwun ngagumi pangapunten. Mekaten ingkang saged kula aturaken cara kita kedah saged mawas diri sembuhan kita sepisan merdika tetap merdika kita saged amemayu rahayune pahono asesanti suro sudiro sayang ingkang kuat siyo prastawa tetapi mulah termestuti.